Talas Bogor kukus. Sugeng enjang esuk iki aku meh ngukus talas Bogor. Beda daerah beda nama. Iki nek daerahku jenenge Talas Bogor. Kaya biasane lagu wajib Dedek Geni. Nek menurutku Talas Bogor ki rasane pulen, kaya bolu ketan. Kembali lagi ke selera masing-masing. Akeh sing seneng yo ana sing ora seneng. Lah iki karo ngenteni talese medhok, aku karo mangan jajan jamanku isih cilik. Setengah mateng tak siram banyu uyah ben gurih. Lah iki wis medhok langsung tak incipi. Tak juduke gedang karo kopi ireng. Matur suwun.